Untuk acara selanjutnya, sambutan dari wali siswa yang akan disampaikan oleh Bapak Joko Malis. Kepada Bapak Joko Malis disilakan. Wong wilaheng sekaring bodo langgeng duwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, salam namo buddhaya, salam kebajikan rahayu. Panjenenganipun Bapak Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Kabupaten Jepara, panjenenganipun Bapak Petinggi, panjenenganipun Ketua Sanggar Jatikusuma, panjenenganipun Ketua Panitia ingkang tansah kula hormati. Boten katulumpen ngaturaken mohong sih wilosaning Gusti ingkang murbeng dumadi, ingkang sampun kepareng paring kanugrahan kabegjan saha kawilujengan bilih ing pepanggihan punika kita panjenengan sedaya saged mirsani ringgit purwa kanthi regeg lan lancar. Kanthi linambaran trep sila ing budi miwah ngaturaken sewu agunging pangaksama awit kula cumantaka marak mangarsa hangampil kamardikan panjenengan ingkang nembe wawan pangandika. Dalem minangka sulih sarira saking wali siswa Pedalangan Jatikusuma ingkang sepisan ngaturaken matur sembah nuwun dumateng Ketua Panitia nun inggih Bapak Sutopo ingkang sampun paring pambiyantu ingkang awujud menapa kemawon saengga kahanan menika saged lancar boten wonten alangan satunggal punapa. Ingkang angka kalih ngaturaken matur sembah nuwun dumateng Bapak Tugino ingkang sampun nggula wentah putra-putra kula sampun sabar, mugi-mugi panjenengan saha keluarga pinaringan kekiatan ingkang dipun paringi Gusti ingkang murbeng dumadi pramila putra-putra kula mugi-mugi saged dados dalang ingkang migunani dhateng agami saha negari. Ingkang angka 3 mbok bilih putra-putra kula anggenipun nggula wentah wonten ing Sanggar Jatikusuma wonten Suba Sita Reh Tata Krama namung nyuwun agunging pangapunten. Ingkang pungkasan mbok bilih anggen kawula ngaturaken sulih sarira menika wonten tutur kalantur-lantur awit jubeting ing nalar kidunging pamanggih kawula tansah mawantu-wantu nyuwun lumunturing samudra pangeksami. Ingkang pungkasan, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duun.